pada ketemune dari innalillah is repot maning. Mugi sedaya ndadosaken rahmat saking ngarsanipun Allah Ta'ala. Salawat salamipun Allah sesarengan katuraken dhateng junjungan kita Nabi Akbar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi kula panjenengan sedaya KS saestu dipun etang dipun tulis umatipun ingkang benjang saged nampi syafaatipun. Walaupun dugi mriki niate setengah iya setengah ora, tapi Gusti Allah tetep maring kula panjenengan dipun aku makhluke Gusti Allah lan muga-muga insyaallah niku senajan tambah main ya sing rawuh kita tambah main ketone. Niki kayane paling adoh pengunjungnya rutinan pengawasan niku teng mriki. Pirang meter 20 selama 30 meter tesita. Ketone muga dadi lambang NU-ne tambah ngrembaka. Amin. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, keranten pengumuman kala wau sampun kathah saking kepengurusan NU ingkang penting kawula lembe mawon nampi serat saking kepanitiaan pelatihan kader pengurus Masjid Nahdlatul Ulama. Panitia kepengurusan pengurus musola Masjid Nahdlatul Ulama. Bilih wonten Kecamatan Buayan menjang tanggal 18 Januari. Tanggal 12 Januari dipun wontenaken pelatihan kader pengurus musola Masjid Nahdlatul Ulama se-Kecamatan Buayan. Monggo ingkang kersa syukur pisan sedaya musola sedaya masjid sapa tau setunggal wonten wakilipun. Keranten kaya-kayane nek gratis si pada sregep. Permasalahane niku biaya. Sing paling abot ya ora abot jane, biaya dikenai per peserta 100.000 rupiah. 1.000 pelatihane namung sedinten tok. Awit jam 7:30 ngantos dumugi jam 7:30 sonten.